Tanya dari Mas Adi tadi. Iya. Mas Adi Saputra dulu iya. Pernah duwe unen-unen. Oh. Sok pokoknya aku nek duwe gawe, iya. Nek dadi manten arep nekokno Mas Lulu. Okay. Nah, alhamdulillah. Sudah kesampaian ya. Ya saiki Mas Lulu wis ditekakno, Mas Lulu ya. Berarti saiki Adi Saputra wis ora duwe utang. Wis ora duwe utang janji. Nah, iya, iya, berarti iya. Saiki wis kesani wong semene mbrae. Mas Lulu wis ana ning ngarepane kabeh. Ngono ya. Alhamdulillah okay, sudah tersampaikan. Wis tersampaikan. Okay. Saiki lagune ngamen 10 loh. Durung no. Agek sak lagu kok. Tak kira sampean lali. Dura no. Apa yeah. Ngamen 10? Yeah, mangkat. Bersama Detama mantap musiknya. Halo ngamen para ekstrim Putu Limo Raurus. Imam Maisa yang dari ujung lor sana, selamat malam Imam Maisa.
Dian Api, Permen Kopres Didi Bogas, Bajuri Mama Ocha Semalam. Terima kasih Nana Banana.